kon dadak candle nolo garing wonten dawuh Petro wonten dawuh Bagong wonten dawuh. Wah jebul isih kinayoman nang panguwasaning para dewa. Ketitik ora kendhat gun nyuwun marang panguwasaning dewa. Dewa paring pituduh. Iki jroning alas ndak sawang pancen katon kaya ora wujudan apa-apa. Nanging iki pakun jaraning para Pandhawa nolo garing. Eh, napa nggih? Petro, iki kunjaraning Ndara Pandhawa. Weh, apa nggih? Gong, apa nggih? Burung. Iki pakun jaraning para Pandhawa. Weh lah, apa iya? Heeh. Pon macan niku gak dipripun carane supaya iso ngeluari Pandhawa sampean supaya iso bali kaya wingi uni Ndara. Ya to laruta saking godha Sang Kuru kula. Yen amutusa Sang Sri cancut taliwanda. Sardula kedadosan saking nata mandura. Sigra nebak wujuding lawanging pakunjaran ingkang datan kasat netra. Satemah jebol wujuding pakunjaran. Katon ngalela sangya para Pandhawa nadyan Sardula wenteh bali kaya wingi uni nata mandura Prabu Baladewa. Turki panuwun. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun Koko Prabu nggih dawuh sami-sami Yayi Haji. Nyatanipun pancen kula ingkang dipun pasrahi kewajiban dening Kyai Nayantaka supados angulari wonten pundi dunipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur mangayu bagya sekti jumuruk. Dene samangke sampun pinanggih lan kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi Haji Werkudara Janaka tasih keparang sugeng apalipun Yayi. Iki Yayi Prabu Kresna inggih Koko Prabu nyuwun ngapunten kula wau kula ngoncati peperangan. Kana kula sampun mangertos bilih kekiyatanipun Nalindra Sabrang menika kula wau mboten saged dipun sangga entheng. Ya nganti pun Kakang Salin wujud dados dadi wujuding macan nganti iki bisa ngluwari para Pandhawa. Ah syukur-syukur. Sakniki pripun sinuwun? Kakang Semar jumbo kan ngendikaning Sang Hyang padha menang. Ya mung Kakang karo aku ingkang kudu ngrampungi perkara iki. Werkudara. Iye. Mbarep utawa Yayi Haji kadangmu sepo iki gendongan kondur nyangkarang kadempel. Yo. Kula Koko Prabu Janaka rasa melu-melu iki dadi kewajibaning pun Kakang ngestaken dawuh Koko Prabu Mandura. Iye. Nderekaken Yayi Haji kondur dateng karang kadempel. Lah ratu mau piye? Kula ingkang sagah tanggal jawab Koko Prabu. Lerekin sanging risang mawe gandrung. Wah
Semar wis kelakon tak boyong. Waduh, nderek mangayu bagio sekerti jumurung. Wadyo polo bekas hancim setan. Ing mapan ning dandang mangure dina samengko bakal mangan daginge Semar. Iye. Lajeng kepareng Paduka. Ora bakal kaya macak. Hak cokote jangkare Semar nggal tekaning pati. Semaring jajalanat. Wah, lah kok jebul diapusi harus Semar. Ilang wujudnya Semar Betranaya mewujud lombok abang sumbinya Semar. Wah, amok legane atiku. Kok kene we kledang-kledang we ngapusi Prabu Jaya Balukon. Wah, Clorong Candra Wirayang mati dening aku wis Semar. Iya pak, keneng pak. Orang, senempet neng kelek. Ya syukur mak terata pak. Iya pak, keneng orang pak. Orang, waduh, gua mau keneng. Gus, bagong ulam bini orang. Bapak nih kok malam gua mau keneng. Petro panah iki orang sebaik nih Petro. Panggraitan nih koyo menungso. Lagu tadi tak sikap koyo ini koyo sik. Jolo-jolo kepengen nucul saka tangane Semar. Lah pripun diwangi napa pripun Pak? Rasah tak tandangane dhewe ya. Wah. Lah. Sopo kae Pak? Bathara Kala. Waduh. Bathara Kala kok. Waduh, Bathara Kala. Waduh. Bathara Kala, waduh Bathara Kala. Kowe nek wis niat metu ngono, ngono, raup ngono. Mengnirokke omongane kakang Surandide. Aku melu kaget, mrene kok seneni ora. Waduh, Bathara Kala. Bathara Kala kok. Iso meneng ora iki tak culek mripatmu. Ya wis. Nek wis ora kanggo terus iso carane ngalahke bro. Sinuwun Darawati daturi tindak mrene nggih. Wis Petruk mbon. Neng endi? Neng mburi sampean. Sinuwun Darawati. Emang jaman amang adilen wae. Ana sasmintan ingsun jagat paisan ing Ubadara. Kedian tanjo tenan truk yakin asli karo lethong iki mambu iki truk karo lethong mambu iki ora Petro wong edan kon Sinuwun Darawati Petro ana apa tindak meniki iya niki nek mboten sampean sing temandang mboten ajeng rampung. Mergo kala niku wedine meng karo Wisnu. Nek Wisnune ora ketok kalane ngambrang-ambrang teng jagat. Aja mbok sawang Ratu Ndarawatine nanging sawangen. Aku iki sang Hyang Bathara Wisnu. Lho.
Bathara Wisnu ya. Kowe tau tate kapok lan nyebut teluk karo aku duk nalika semana. Kelingan ora? Aku tau tate maca srandhing awakmu wit saka bebathuk nganti dijempol sikil. Kuwi ukara caraka balik apa perlu tak sebutke meneh? Wah, mati aku. Aduh. Jaluk ngapura tak ngapura ning Baliya. Aja ganggu gawe wong karang kadempel. Bathara Kala, kowe dewaning Angkara. Kowe dewaning tumindak sing ora becik. Aja malik paningale kawula karang kadempel luwe-luwe. Sanak kadang mitra kawruku sing lenggah ning temuwuh sakiwa tengene kene Bali. Men kene tentrem ayem rukun. Lantang sahmat sinamat dan daya dinayan ojo mbok gori godo. Yo aku njaluk pamit. Aku ilang tak kedhe pake. Iki Semar Badralaya. Wah, edan. Aku bareng krungu swaramu kok pengen ngambung. Edan iki opo iki? Aku kok dadi malah bergairah. Aku kok pengen nyium dirimu. Weh, edan ojo kemur. Ayo mati. Aku wis ngerti nek kowe iki durga mulo ambune parfume ora paling odoron. Atau padahal parfum kuno banget odoron. Aku iki pancen wong kuno ya parfume kuno. Atau padahal ayo bali. Ayo bali aja gawe katentreman kene padha congkrah. Aja gawe geger kahanan kene. Kene ben ayem ben tentrem ayo anak buahmu go bali ora go bali tak ajar kabeh. Nyuwun pamit Kang Semar. Ling Petro iki wah cangkemmu iki ngapa iki wah satriya nunggul pawanan Raden Rotokuwer Warakudara Warakudara wae yo ora nerimake ratu gustiku uncali tunggak. Terus rampung. Wis tak rampungi. Wah, ora kondo bau-bau. Sisane isih ora. Nggih paling sing cilik-cilik niku. Wah, aku golek keringet. Jagat tumungu-mungu paneng sak pucaking wukir
marebak bangsa merat keneng sorating surya mikolan gunung gunung purna den karang kadempel pun padhang Pandhawa monggo kula dherekaken miwiti mbangun ngamarta ya mugi-mugi tansah anjayeng bawana manggya katentreman manggya karukunan manggya kamanunggalan lair lan batosipun ya Semar purnaning gati suro sudira janyang rat suwuh brasta kaping ulah darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih ndara